Oh kawinan dadak merak rogano. Iya. Ya. Terus. Yo dadak merak yo. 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 Widi kangen karo anak buahmu lho. Kesel dekne iki. Ngombe, ngombe, minum, minum. Minum pi, minum, minum, minum. Ayo kowe kuwi. Astra, ya. Ayo beri tepuk tangannya dong.
Mike mati celuk. Mike mati celuk kocluk. Kocluk Mike mati kocluk. Kocluk banget ya. Ora muni. Oh muni yo. Matamu ra muni kuwi Gudule. Gudule. Ngomong ae bocah kok ya. Kene. Elmet, kene sik kowe. Lunga ae. Kowe sik salam sik. Kok sik. Ngomong ae. Kancane iki tunggoni lho. Iso. Kabele ora cadak kocluk. Jantem gundule. Iya ngono. Tuh montu wong ngeyel kowe. Rupamu kok kontamu lho. Lambe idoni. Lah iso. Kene. Sopo? Kene. Salam sik urung wis muwe apa iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing baleni sing alon marepe rono nyuk. Aku kesel. Aku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nek ya apik ta ya. Heeh. Salam sekondi we, sekondi. Saking Ronco. Kepi to? Solo Ronco piye to goclok e ram. Kowe sing ngomong dhewe, Mat. Awak dhewe kok malah goblok to iki. Awak dhewe lawan cilik ngene iki. Ya wis tak urusane. Tekan kene jam pira? Tekan kene mau jam 8. Jam 8. Jam 8. Numpak apa? Kurang seperempat. Numpak apa we? Hah? Numpak apa? Ilu mabur no. Hilu mabur. Heeh no. Hilu mabur iki apa to? Sik, tak pikir sik. Sing goblok ki sapa to iki? Ya, hilu mabur ki apa? Pesawat mabur ki lho. Ora ono pesawat mabur. Numpak mobil apa numpak pesawat ki lho. Jenenge apa? Jenenge apa? Ilu. Hilo apa? Hilu mabur. Ilu mabur. Hilo matamu ya. Matamu dhewe. Lah iya, mata-matake ngono ae. Tekan kene iki Cek. acarane ora. Acarane napa Mas Hasan? Acarane Heeh, apa? Apa? Sopit ngawur aja. sopet. Aja. Apa? Acarane apa? Apa? Gandong acarane. Radang aja. Ora dong. Takon sik. Takon panitia. Heeh. Iki panitiane goblok kok. Hei, aja goblok-goblok ini wong iki. Walah. Walah bengi iki Aku rusak iki. Jenenge gelar Bujaya Setro. Oh, Apa sastro? apa? Setro. Stroke. Kupinge lho. Kupinge. Walah. Awak dhewe iki nurut karo cah cilik wis nurut. Lah iya. Awak dhewe niki Heeh. dadi wong tua dhewe. Heeh, ora apa-apa. Ora usah karepku san. Iki penontonnya akeh sampeyan ora disawel. Perja. Anteng kowe. Anteng, marpe ono. Wani. Marpono. Perja. Nah. Wah, kowe. Marpono, anteng, tahan. Kowe rong sepet kowe. Sikile dirapetke sikile. Nah, ngono, keleke dunggahke. Wah, berdiri Nah. kabeh. Ayo. San. Oh. Awak dhewe tekan kene acarane mau didungake san. Heeh. Masyarakat kene. Masyarakat kene. Dungake. Masyarakat kene didungan sik. Ayo. Semoga duite akeh. Amin. Terus. Yo. Semoga omahe apik. Amin. Terus. Semoga entuk mobil Pajero. Amin. Terus. Sesuk ditendang akeh. Amin. Terus. Salate sing doregep. Iya, Terus. Wes terus nobrol lho. Oh, terus nobro. Ora. Iki balokku balok. Heeh. Akhir tak omongi langsung ngucap metu. Oh, ya gajah lah. Gajah lah. Ngandel. Gajah lah. Push up. Push up. Di, Ruk, wong loro. Wong loro jarene. Karo kowe kuwi kok. Lah iki wong jarene wong loro. Ya, dhe malih petuk dek men. Yo. Ngladeni utah cilik wis ra apa. Kowe ngopo? Ping dhuwur. Lah jare akon push up kok milu push up nek ora tah cilik to. Lah jarene pusat. Lah, Tapi kene lho. Lah jare wong loro. Jare wong loro. Aku karo kono lho. Heeh, kowe Ayo. sing ngomando ya. Ping Ngomando. ngadak. Ngadak. Ngarepane. Bleki pusat. Bleki. Sit. Siap, gerak. Loh, rupane Deli.
Wah, banget. Gerak. Wah, rupanya orang blaus. Cecek dasmu. Ayo komadana, tak kotlok kap. Iya, ya jal ya idroni we. Ayo. Siap. Ah, kowe kuapan ra iso tak unyul-unyul biadukmu. Nonong sinono, dudu paduki. Ya, waidoni we. Yo, pas. Siap, rek. Iki hormat nyuk. Kek, iya. Kupingnya, telinganya, didengarkan telinganya. Siap, rek. Nah, Pripate, arep ono. Ora mengong lang larem. Yuk. Dirungake, oke? Dirungake ora ngono mereng-mereng. Dirungake. Dirungake. Lencang depan, grek. Walik nyuk, kono depane kono. Kono depane. Nah, ngono. Tegak, grek. Langkah tegak maju. Kosek. Kosek kudu dijak. Iya, tak betot nuke kowe lho mari aku mongko lae. Langkah tegap maju. Kos. Iya. Iya. Nek gerak lho yo. Ya napa po? Langkah tegap maju. Sik. Wis ke nyapake mek kene men. Mongko aku. Perenjak. Siap, gerak. Mana matamu? Mana bibirmu? Mana anukmu? Kowe dikon kok ya manut. Kowe kok ya dikon manut. Matamu wae lho. Wah, kombatan goblok yang ngono. Ancang kiri, gerak. Ya matane disaduk ngono lho, matane disaduk ngono lho. Sing tiang ya mutiar. Ya. Ancang kanan, gerak. Iki ada apa? Iki dhewe ora diadani to. Kasih tak. Ancang kanan, gerak. Yo, gandrung yo. Yo, Mas Hasan iso nyanyi to? udang kuning. Wah, pilih sing ayu. Milih sing di. Sik. Iki bobok truk. Matamu. Milih dhewe ngono lho, milih dhewe ngono. Ngopo iki? Ngawur. Kuwi bapak-bapak kadane ngengkel. Ya Mas, ditagawe pudang kuning Mas. Pelek 6 ya. Password-e. Ora ada pas opat. Pelek 6 ya. Pakita. Sarwi. Raiso. Pudang kuning Mas, pelek 6 ya. Iki ya dong apa ya? Pudang. Gandrung bae ayo.
udang kuning agawe pikirku kope seleret pirang tak sawang katon manise ati bunga yen lakon dadi duweke Atiku kekiwanian yen si podan duduk ati kepranan ramadku atiku tansaya datran tak serangani suntikan mulute bendo. Sayur Jepang, sayur Jepang. Iki dawa apa? Iki dawa apa? Wong yen lagi ganteng ra peduli lego sing gunung. Wong yen lagi nangis ra peduli lagi inflasi. Lan duwe kiriwangi kredit karene wis jodo apa-apa duwe wong kono. Ireng bangir duwe esa padha lambe tipis duwe esa padha jangkep nyapis duwe esa padha bangke ae duwe esa padha iki piye dek duwe esa padha iki piye dek duwe esa padha iki piye kowe entuk sapa kuwi? Piye? Oh, loce nggih. Telu no sayang. Wah. Papat, 8 isan. 8. Kabeh. Ora iso nyanyi aku. Yo, pulang. Ya, pulang wedes ya. Ketek. Ah. Ya. Lah. Capek gunung, Mas.
Ayo. Njur kelingan. Alah alah. Anak lanang. Wes. Yo sang. Awak dhewe minum dadi yo. Yo. Yo, ayo terus nek dadi. Kae lho. Oleh di 100 lho. Iya. Yo. Wes. Kayak yangku kok aja. Yangku sing keloro, bojoku keseloro. Iya. Edian san. Enek plastik boten Mas ini Mas. Kaya rosok. Hei, wes yo. Main gantian yo. Ya san yo. Main gantian awak dhewe dadi yo san. Oke ya. Yo wes terus ke. Arang wis di menit waktu ayo. Ayo wong. Komet. Ya ampun tane malah ning kono. Awak dhewe jero kene lho, Nyuk. Amun jero main dadi sik. Heeh. Piye? Ya. Apa? Hei, ayo. Ayo. Piye manut base? Wes. Ya. Lara jongkrang. Jadi yo. Ya wes. Awak dhewe ning kene met kemilu dadi met. Ya wes terus ae ndak anu yo.